Dan kursi ijab kabul, silakan tepat waktu dipindahkan untuk persiapan acara selanjutnya. Janji aku ngeleng sumadotra sendias ingsun berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya bernama Farah Fitria Wulandari binti Bapak Susanto dengan baik, muasyarah bil ma'ruf, menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut saya mengatakan sikap ta'alik sebagai berikut. Apabila saya 1. Meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut. 2. Tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya. 3. Menyakiti badan atau jasmani istri saya. Atau 4. Membiarkan tidak memperdulikan istri saya selama 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama. Maka apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar Rp10.000 sebagai iwat pengganti kepada saya, jatuhlah talak 1 kepadanya. Kepada pengadilan agama saya memberikan kuasa untuk menerima uang iwat tersebut dan menyerahkannya kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk keperluan ibadah sosial. Kudus 20 November 2025. Suami Richard Abraham Sendiri Mulyala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat rahimahullah, berteruskan berada di dunia kebahagiaan. Alhamdulillah wa syukurillah. Aku nikah anda wasbun Mas Richard Abraham Sendiri Mulyala dan Mbak Farah Fitria Wulandari sudah berjalan dengan lancar, tidak dengan suatu apapun. Mulai hari ini detik ini Mas Richard dan Mbak Farah sudah resmi menjadi pasangan suami istri yang sah melalui agama dan dari sesuai dengan undang-undang perkawinan nomor tahun 1 tahun 1974, dan pernikahan panjenengan sudah secara dengan urusan agama Kecamatan Jawi Kudus dengan nomor register 040/011/2025. Selanjutnya buku nikah ini nanti langsung saya serahkan, hendaklah disimak dengan baik, jangan sampai hilang atau rusak, karena sewaktu-waktu insya Allah banyak guna dan manfaatnya. Yang terakhir, kami bertugas dari kantor usaha agama Kecamatan Jawi yang mendoakan mudah-mudahan pernikahan kalian diridhoi dan diberkahi Allah, yang mudah-mudahan kalian berdua diberikan panjang umur, nanti sehat walafiat, diberikan rezeki yang banyak, halal, barokah, dan mempunyai dzurriyyah yang soleh dan solihah yang bisa menciptakan keluarga bahagia, sejahtera, sakinah, mawaddah, warahmah, diberkahi keberkahan sedayanipun, berkah umuripun, berkah rizkinipun, berkah dzurriyyahipun, berkah keluarganipun,
pun teriring doa barakallahu lakuma wa baraka ankuma wa jama'a bainakuma fi khair. Amin amin ya rabbal alamin. Demikian penilaian kami, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur Badut, Bapak Sekjen dan para mukiai, Matur Badut sangat sedherek dulu. Dan untuk penyerahan buku nikah dan juga penyerahan mahar menawi sampun paripurna Bapak Naib lan para saksi-saksi ingkang wonten sasana akad nikah mangke kawula sumanggaken tumuju wonten papan panggenan sanes ingkang sampun sumadyo mengikuti arahan teman-teman yang bertugas. Sebisa malih matur sembah nuwun. Yang cahayu aku nganteni marang meko ing akoso suntakon konwar tandi kepada Bapak Naib dan para saksi-saksi dipersilakan untuk meninggalkan kursi ijab kabul. Diarahkan teman-teman yang bertugas dari kru yang sudah bertugas, kami persilakan untuk Bapak Saifuddin dan para saksi silakan untuk menuju ke tempat yang lain. Untuk meja dan kursi ijab kabul silakan teman-teman untuk dipindahkan untuk persiapan acara selanjutnya. Janji aku ngeleng sumadotra sing tias ingsun nimas ingsun Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallu ala nabi. Bapak Ibu sekalian, kami persilakan untuk menempati tempat duduknya kembali. Terima kasih. Dan waktu kami ajukan kepada Bapak Naib kembali dan para romo kiai. Waktu dan tempat kami persilakan. Nuhun matur sembah nuhun.
aku gosong no maksudmu. Wis yo ben sing penting melu urip. Iya. Saiki yang kuyung yo no ati cara adat Piti Widono manten sakarone netepi adat tradisi kabudayaan Jawi. Buru-buru banget. Buru-buru banget. Sang Padesikra anata baris nyawiji gumolong dampyak ku mragut lampahi binarungka prawatangan minggah ing Sitinggil Binaturata, minggah ing sasana pangrantu sinten to ingkang dipunantu Dyah Ayu Para Fitria Wulandari Bapak Susanto Ibu Sriyati nggih Raden Mas Richard Abraham Sembiring Meliala sekalian, kami persilakan Mas Richard Abraham Sembiring Meliala berjalan menuju ke depan panggung pelaminan bersama kedua orang tua. Bagus Tiwah Ayu Sulistianing Warni Kadya Rama Jaya Kumurati ingkang badhe anetepi panggih usya guna panggonan awak dan Jojo risang manten putri ben padha manten kakung kekalih jiwa ingkang menunggal nyawiji amiwiti mangun bale wisma tandha bektinipun manten putri Dyah Ayu Para sigra jawat asta sinengguyung Bapak Susanto Ibu Sriyati Bapak Eko minangka sulih sarira Bapak Andika lan Ibu Dewi Retnawati pingahipun penggalih risang Siatmaja bonang pinanganten putri ang lumepas canela utawi sandal utawi selok sigra lenggah sembah guru Mbah sembah bekti manten putri nyumanggaken Mas
Richard Nidak Wiji dadi kedaden saka Antigo ya tigan ya ndok ya Antigo ya tigan ayam kampung ndok ayam kampung kapidak Kang Mas Richard pecah saknalika maktes pecah niat ingsun ora midak ndok nanging mecah pamor pamundhut panyuwun risang Siatmojo ponang pinanganten sarimbit nyuwun dhateng Gusti kang murbeng dumadi enggalo antuk rejeki ingkang wujud wiji sejati yonduriah saking Gusti samangke menawi mijil putra ingkang soleh putri ingkang solehah siniram tirtos taman kang arum gandanira lebihna sambengala adoh saka bebaya adoh saka bebendu ruhara amung antuk katentreman sejati amung antuk katentreman sejati risang Siatmojo ponang pinanganten kekalih minggaing junjung derajat priya agung pamimpin keluarga kudu bisa junjung derajating manungsa wonten sapadha-padha pepadane ponaning junjung derajat risang Siatmojo ponang pinanganten putri Singgra sembah Jojo lumaku mengiwa banjur menangen sakwingkingipun Kang Mas Richard banjur sakiwanipun sakiringipun Kang Mas Richard ngagungaken solah berbudi bawa leksana anggung ageganjar mula wisuda risang Siatmojo ponang pinanganten putri anggandeng astanipun Raden Mas Richard Abraham Sembiring Meliala nyaket sapinginipun ingkang Bapa Susanto sinambuyung Ibu Sri Yati ginakaken selendang ingkang aran sindur warnanipun abang abange langkung kathah petak utawi putihe langkung gedhe apa to wergine dina ramalan ibu kang wis kinodrat saking Gusti kang murbeng dumadi mijil putri ingkang ayu sulistyaning wangi ya ayu para Fitria Wulandari kiranya nami saking ramalan ibu mula Bapa Susanto lan Ibu Sriati gadhahi kewajiban dulawentah didik putri langkung-langkung kewajiban ingkang pungkasan nuninggi amala kramahaken ingkang putri pinggah ing sitinggil binatraka kang lemek babut pangwedani
ingkang bapa tumuju wonten palenggahan angleksanani adicara bobot timbang Kangmas Richard miwah Mbak Yuvara badhe kapangku Bapa Susanto ora mung angrembak bobot bibit gebet nanging waktu prayoga katresnane wong sakarone piye pakne wis padha mantepe bune saka ngayu bagya pakne ayo dene wis wahyane mangsa ngono ya wong ayu angger wong bagus kekarane wong akrami ingkang rama nyepeng pundak putra putri kalenggaken tamen jero tutup pundak tutup rupa mak Kinanjing paring guna kaya pring Rama lan Ibu Bapa Susanto Ibu Suryati kapurih jumeneng saking sasana palenggahan. Tanggenati numbas purna paring guna kaya risang manten kekalih kaya-kaya tumuju ana ing sasana Paremak siaga badhe kembul bujana utawi dahar limah pinarak rumiyin Kangmas iya wong ayu Kangmas apa kedaden tenan duwe omah sing ra berisik kebak katresnan wong bedien Mas sedhi mawon mosok lawuh tok wong ayu nggih nek Kangmas kalih sekol nggih iya wong ayu tatak wakune ya wong ayu ning jaba banter tenan angine ampun banter-banter kecapek Mas iya supe nggih yuk bareng-bareng yo hari yang mantap siapa ya wong ayu nggih enak tenan sing masak apa sliramu dhewe alhamdulillah nggih dipun bantu matokan kok rada sereten ya wong ayu nggih nanging mriko kula sampun damelke kopi tubruk yes ngadiato karo hanggegem asta supayane bakoh bebrayan manekung salira yen beda hanggadan
Jar wong ayu. Nggih, cupi Kang Mas. Bagaikan terasa di atas bukit cowok. Nggih, Kang Mas. Eco Kang Mas. Eco wong ayu. Matur sembah nuwun. Iya wong ayu. Panjen kabeh kudu didasari lambaran tresna. Nggih. Iki kopine kanggo aku tok apa MC-ne barang tok. MC-ne mboten musah tumang. Oh iya. Apik pi becik ning aja nganti kapiken, seneng ki apik ning aja nganti kesenengen ya wong ayu. Pripun kados pundi Kang Mas? Dina iki awak dhewe kasembadaning sedya nikah, kasembadaning sedya daud. Semoga kuwi ora ninggal saka idi palilae rombongan ibu wong ayu. Ayo dina iki padha tata-tata tumuju ning ngarsaning rombongan ibu. Pinesti bobolan biyungus nenggo awake dhewe sowan ngabyantara Mas. Kados mekaten lamun derek pangandikanipun Kang Mas Kewala dadap tidem perbawaning ratri sosok dara. Tata siaga anglepas duwung manten putri tumuju wonten ngarsanipun ingkang rama lan ibu badhe atur sungkem pangabekti bebasan sungkem mring ibu Pertiwi. Nge-review Pak. Aku wong ayu para ibu kuengkan suwan ibu jagat yo jagat wong ayu ibu sepuhe kalputan diagung pangaksana ibu pangaturaken bumi pangapunten ibu ingkang ngandung kula sakarmu lan sedasa ibu. Ibu ingkang lairaken kula wonten nyalam padang kanthi toh jiwa raganipun ibu. Ibu matur sembah kula sampun milake parang ibu. Anggenipun dawuh kaliyan Kang Mas Richard. Para nyuwun pamit ibu, anggone bangun panesnya. Wong ayu putriku para, pangabekti wis tak tampa rakerat pangestawan ibu tamanono yo wong ayu. Wis tak ilake yo nggih. Richard putraku kudu bisa ngulawentah siramu kanthi becik. Wis akan jawab kanjeng ibu. Bobo pangabekti kula puji. Lain dia mangungkong kanduhan leleno tanpa kaning. Richard wong bagus kula kanjeng ibu. Ibu wis lelake para yogir kanggo siramu. Kudu bisa njogo ya wong bagus kaya ibu lan bapakmu kula wentah sekawit jejabang.
Estu akan jauh kanjeng ibu wong ayu putriku sing padha prayitna ati-ati yo nggih yen to nyelungan ning samudra agung yen duweni niat sing becik kuwi mesti bakal lantuk kabecikan sejati para Richard dijogo keluarga nggih wis akan jauh kanjeng Rama wis akan jauh kanjeng Rama yang namanya kalagyan agar pandang menjadinya Jumangkah tumuju wonten ngarsanipun Ibu Dewi Retawati Bapa Eko Suwe Saira Bapa Andika Judya Senggiring Medial Kang Mas Richard ngadeg wonten ngarsanipun Bapa ya Bapa Eko kaya-kaya ngadeg paling ingkang Rama wong ayu putriku ibu kersa dhateng putra kula ibu iya wong ayu sirahmu ya putraku ya putriku ya nggih ibu nyuwun tulungipun kula rendah dados putri dados ibu samangke kangge putra putri kula ibu iya wong ayu sing paling ati-ati ibu melu bungah yondo para wis akan jauh ibu kanjeng ibu kula ingkang sowan kanjeng ibu pangabekti kula unjuk kanjeng ibu anakku wong bagus Richard dadi pamimpin kang sejati pamimpin dadi satriya kang sejati ning satriya ya wong bagus nggih kanjeng ibu kathah lumutipun Richard sekawit alit ngantos dewasa nyuwun pangapunten ibu matur sembah nuwun ibu lan bapa sampun netepi kewajiban dados tiyang sepuh kula iya wong bagus tatanen atimu lan rasamu uga karsamu ya nggih dadi pamimpin kang bisa gawe tepa keluarga iya wong bagus inggih kanjeng ibu kawula nyuwun pamit ibu kanjeng Rama manggiya raja manggiya kang sejati ya wong gagah manggiya raja kang sinedya Basuki kang driji manggiya rahayu kang pinuju manggih rahayu I'll be out in the sunshine, running beside the light.